Tapi aku krungu-krungu iku kowe wis rapi kok, El. Lha ndi bojone? Iya, aku wis nikah. Iki lho bojoku. Tukang becak. Jabang bayi, El. Tak kirain kowe iki becak. Malah jebule iki bojone. Selerane lho, El. Kok rendah temen. Golek bojo sik kaya raya kan iso le. Mosok miskin karo miskin dadi opo? Mas, ngendik mas. Iya, Dik. Mas. Mas, iki duit kanggo sampean. Gak usah, Mbak, matur suwun. Gak apa-apa, nggo tuku sarapan. Matur suwun, Mbak. Wes, gak apa-apa, Mas. Iki lho, rezeki kanggo kowe. Matur suwun lho, Mas. Iya, lho. Kowe kok seturune kene lha apa no, Mas? Iki Mas golek rosok. Oh, golek rosok. Lah mahmu ndi? Aku ora di tempat tinggal, ya, Mas. Aku yo ora di sapa-sapa. Pergiku yo ngene iki, Mas, tebari golek rosok. Oh, golek rosok. Nggih, Mas. Mas. Mosok pemulung HP-ne iPhone. Kan iPhone ku regane luarung, Mas. 20 juta luweh. Jangan-jangan kene ditipu, Mas. Aja ngono, aja nduwe pikiran elek. Mbak, aku njaluk tolong ah. Angkat telepon iki, soalnya aku ora ngerti apa-apa, Mbak. Iki yo gak HP ku. Mang nemu kok ngono ngarep toko, Mas. Iki nemu, Mas. Nggih, Mbak. Halo, Bu. Oh. Nggih. Alamatnya pundi nggih, Bu? Oh, nggih nggih. Deket to, Bu, dari sini. Nggih nggih. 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 Jarine, Mas. HP-ne kon ngeter nomor omahe. Nggih, Mbak. Aku njaluk tulung, Mbak, yo. HP iki teromong sing duwe. Ya wis, tak terkoe dhisik ya, Mas. Nggih, Mbak. HP larang iki. Ayo, Mas, cedhak kok kene. Terus lagi ya. Yo. Oh iya, Dik. Jebule ana wong sing uripe luwes nyoro sampe awake dhewe. Makane kene kudu bersyukur, Mas. Heh, pemulung, kowe iku nak mlaku iku aja toratan. Pantesmu iku mlaku to tempat sampah. Lah iya, ambune lho, gak enak. Papa kayak inget-inget aku. Seneng karo aku lah kowe. Gak level. Dasar pemulung kok nyenengi wong ayu kok ngene iki. Wes Gun, ayo berangkat rasa ngurusi pemulung kok ngene iki. Rasain iku. Pantas semiku kok ngene iku. Ndi omae, Dik? Karang. Mendek, Mas, mendek. Mas, ame takon, Mas. Ngerti wong iki gak, Mas? Oh, iki Bu Sindi, Mbak. Orang terkaya di sini, rumahnya paling besar. Oh, ngono, Mas. Ada keperluan apa, no, Mbak? Iki, Mas, arep balik ke HP. Walah, Mbak, HP apik, Mbak. Cara aku gak tak balik, no, Mbak. Tak dolae. Jadi wong iki kudu jujur, Mas. Wong ora HP-ne dhewe kok ame didol. Soale iki mau Mbak iki telepon kon ngebalik no HP-ne. Ya wis, aku goleki alamat iki minta balikke. Yes, berarti iki menggok kiri, Mas. Apa lurus ae? Piye iki? Belok kiri lho, Mbak. Ada pertigaan belok kiri. Omahe paling besar pokok, Mbak. Oh, yes, makasih ya, Mas. Iya, Mbak. Suun, Mas. Nggih, Mas. Wong kok goblok ngono. Cara aku tak dol dhewe, HP larang iku. Bingung aku nek kehilangan HP koyo ngene. Aku mendingan kehilangan pacar daripada kehilangan HP. Moga-moga wong mau gelem balekno HP ku tenan. Aduh. Piye iki? Ayo cepetan. Halo, Besti. Halo.
Kowe iki mau bendi ae are tak enteni kendik mau mulo rak tekan-tekan. Selak panas iki lho. Iya iya sori. Lah kowe lho duwe mobil kok geger. Dah iya ngono kok wedi panas kok piye le Rin. Iya are ono mobil iya. Kene ku nek lunga-lunga nggo mobil ae. Mergane engko nek kena sinar matahari kulitku dadi hitam, hitam. Iya Rin, enak nganggo mobil ae. Kene gak kudanan, gak panasan, gak kena debu sisan. Iki rencananya arep nek ndi? Ning pantai Karangjaya iki. Sip. Pantai ini tok kono iku lho. Apik, bersih, indah pokoknya. Ayo, ayo rono ae. Ah iya wis ya, pangkat. Ayo, selak panas. Berangkat. Permisi Bu. Ya. Betul ini rumah Ibu Cindy. Betul. Ini HP ini jenengan Bu, dicek riyen. Bener iki HP ku sebalik. Nggih. Alhamdulillahirabbil alamin. Aku Mbak, nek kadung kehilangan HP iki parah. Semaput iso, pingsan iso. Kayak ngerti ta? Semaput sampai pingsan iki apa? Dua Ibu. Oh iya bener. Stroke iso uga aku. Soalnya yang jeruh HP ini Mbak, isinya ini pekerjaan perusahaanku kabeh. Terus bankingku yang jeruh kene, segala banking yang kene kabeh. Belas aku ranyak lo duit Mbak, kecuali yang jeruh HP ini. Walah, terima kasih banyak lo Mbak, sampai masih sambalik no HP ku ya Mbak. Gimpun Bu niki, dicek dulu. Tenan Mbak, yo iki file, masya Allah Mbak, perusahaanku yang kene kabeh. Wah, temenan Mbak. Matur suwun lho, Mbak. Nggih, mon Bu, nek ngonten kula. Sik. Kok iki jagane nggo anu ya, Mbak? Mboten, Bu. Wes, aku ikhlas. Ikhlas. Ngenten, Bu. HP-ne ndek wau niku sing nemokke mboten kula. Tapi pemulung, Bu. Lho, malah mboten jenengan. Mboten dados sik kula mriki namung ngeterke HP-ne sarasan. Wah, sampean iki memang wong pinter, wong apik temenan. Mas matur suwun lho, Mas. Wis iki nggo tuku rokok sampean, Mas. Mboten usah, Bu. Ora apa-apa, Mas. Aku ikhlas, Bu. Aku yo ikhlas, Mas. Nggih, mpun nek ngonten langsung mawon nggih, Bu. Ngono. Berarti engko nek sampean bali, engko nek wong sing nemu HP ku iki, kon rene yo. Tak kene dhuwit iki. Oh, nek ngonten nggih kula padosi riyen mawon, Bu. Iya, wong sampean tak kei ora gelem e. Mriki mon nggih, Pon. Monggo-monggo. Matur suwun lho, Mbak. Mas. Nggih. Walah, kok ijah ana wong apik-apik jaman saiki yo. Padahal ngurusi wong apik ngene iki wangil. Muga-muga rejekine padha tambah. Muga-muga selamat ning perjalananane. Hah. Amin. Mas, permisi Mas. Mas arep takon aku Mas. Sampean ngerti cewek iki gak Mas? Walah rasa balik no HP ini Mas. Mending dolai. Apa balik no HP to? Mas, waktu minggu piye Mas? Iki loh, aku takon nomai cewek iki. Ngerti po gak? Walah tak dulu isek Mas. Gak ngerti aku Mas. Gak ngerti? Gak ngerti ya? Ono apa no Mas? Ngene lho Mas, cewek iki le jibuk mobil nek showroomku, ngangsur ngono lho Mas. Dia ning kredit. Lah iki wis 5 wulan ora diangsur. Mulane tak goleki wonge. Tapi aku gak ngerti, Mas. Aduh, goleki nek dineh ngene iki aku. Ya wis Mas, makasih yo Mas. Iya Mas, dajal rono-rono lho Mas. Rono ya. Ah, mending leren kene sik lah. Kesel kok. Mas, aku tak leren kene sik gak apa-apa leh. Iya gak apa-apa Mas, monggo. Kesel aku ya Mas. Aduh. Walah, repot ya Mas. Golek ngene iku. Ya pol repot iki Mas. Aku golek-golek dhewe mari ya, ganti karyawan ya Mas. Lah angsurane piro niku Mas? Angsurane 2 juta. Walah, 2 juta. Piye arep njupuk mobil? Sik Mas, tak mikir-mikir sik. Lah sing paling sithik piro angsurane Mas? Murah, 500.000 ono, 1.000 yo ono. Lho, 1.000 ono? Ono. DP-ne piro Mas? DP-ne murah 50.000.
Walah. Tenan pora iku, Mas. Tenan. Ning ndi tak rono aku? Nek pasar to mobil-mobilan cilik iku lho. Ha. Sik disurung mengguri sik terus dicolo wing iku lho. Ngawur iki mesti. Loh, Dek, mau pemulungnya lak ning kene le? Iya, Mas, kok gak ono nek ndi yo? Walah, lho ning ndi yo? Yo, saya. Stop. Iku bukannya Eli yo. Iya, Put. Ayo. Eli. Tempaan becak ngene iki yo, El. Kayak kita dong, tempaan mobil gak panasen, gak kudanen, ber-AC, gak kena debu. Eh yo El, kayak berkondi emangnya. Iki lho Put, aku mau ke pasar, tuku sayuran. Ya ampun Eli, jaman saiki kok belanja tok pasar bau. Emangnya kok gak kelar po piye El, tuku makanan untuk restoran mewah-mewah ngeniku, ha? Ya ora kelar leh Put, Eli ku dak miskin. Mosok kelar tuku makanan restoran mahal? Eh iya, kowe kan miskin. tapi aku krungu-krungu iku kowe wis rabi kok, El. Lah ndi bojone? Iya, aku wis nikah. Iki lho bojoku. Hah? Tukang becak. Jabang bayi, El. Tak kirain kowe iki becak. Malah jebule iki bojone. Seleranem lho, El. Kok rendah temen. Golek bojo sik kaya raya kan iso lah. Mosok miskin karo miskin dadi apa? Mending aku ya Put, single iso golek bojo sing kaya raya. Ngawur ae. Kowe iki rondo gak single. Karo pergaulan karo kowe kok tak kulali nek rondo. Aduh. Wes saya do balik ndak ketularan miskin koyo Eli. Iya, wis dasar miskin. Apa iki blonjo apa iki? Bye. Pakanane me godhong-godhongan LL. Wedus LL. Kowe pengen ya numpak mobil ngene iki, hah mimpi Eli. Dada Eli, numpak mobil rak kepanasan. Alhamdulillah wis tekan omah. Duh. Bocah-bocah mau wis tekan kene apa urung ya? Engko iki nek tekan kene arep tak hadiahi mobilku iki. Soalnya bocah iku mau bocah jujur. Luweh bener iki nggo cara tak hadiahi mobil iki. Karena HP-ku iki luweh berharga daripada mobil iki. Wis tak antenani. Mas, iku ayo pemulung ya. Oh iya, Dek. Mas. Mendek sik, Mas. Mendek ta, Mas. Kenapa, Mbak? Ayo Mas, melu aku sedelok. Moro ndi mange? Wis urusan penting iki. Ayo, numpak. Ayo Mas, tak puter sik, Mas. Diluk Mas, urusan penting iki. Alhamdulillah, wis padha teko. Kene-kene Mas. Kene Mbak. Niki lho Bu, Mas sing sampun nemokke HP ning jenengan. Walah, sampean to Mas. Loh, sampean lo temokno HP kondi Mas? Teng arep toko Mas, Ibu. Alhamdulillah temenan Mas. Sampean memang wong apik. Sampean jujur temenan Mas. Loh, masih luwih jujur meneh. Isih dititipi HP kok nyerahno aku, yo dik serahno. Ngene iki lho jiwa-jiwa ngene iki lho sing tak goleki. Jiwa jujur ku nomor siji Mas. Matur suwun lho Mas yo. Nggih, Bu. Terus sampean selama iki kerja apa wae Mas? Kerjaku menggolek rasa, Ibu. Masya Allah. Wong jujur kerjane rosokan. Sampean kerjane apa, Mas? Kerjaku becak, Bu.
karo mbak iki mau? Nggih, niki ngeterke teng pasar, Bu. Oh, ngono. Saiki ngene wae, Mas yo. Aku gak iso mbales sapa-sapa ning sampean. Wong sampean wis balekno HP ning aku iku rumangsaku sangat luar biasa. Aku puji syukur karo Gusti Allah. Sampean-sampean iki memang wong apik. Sampean kira-kira arep teke kerjaan, Mas. Kerjaan apa, Bu? Pokoknya kerja sing layak. Sampean juga, Mbak E juga. Sampean gelem to, Mas? Nggih, purun, Bu. Sampean kira-kira iso nyopir to ora, Mas? Mboten saged, Bu. Gak iso ya. Lah sampean, Mas? Kula saged, Bu. Lah sampean, Mbak? Kerja nopo, Bu, kok saged? Sampean iso nulis-nulis, iso ngitung-ngitung duit ngono, Mbak? Nggih, saged, Bu. Sampean lulusan apa, Mbak? S1, Bu. S1. Terus kok pasar iki mau? Kerjane apa nih pasar? Ibu rumah tangga, Bu. Tapi sampean ijeh muda, Mbak. Potensine ijeh meningkat. Sampean arep tak dadekno sekretaris, Mbak. Gelem ta ora? Nggih, purun eh, Bu. Iku cocok karo sampean. Pinter hitung-hitung. Sampean, Mas. Yo sepurane, Mas yo. Tapi ketoke sampean prigel lho, Mas. Sampean cleaning service gak apa-apa ya, Mas? Mboten napa-napa, Bu. Makasih, Bu, nggih. Wis, gak usah ngene, ayo. Gak usah ngene. Podho-podho, Mas. Menungso iki yo saling tolong-menolong. Terus karo sampean, Mas. Sampean dadi sopir ya, Mas, ya? Nggih, Bu. Sopir pribadiku. Aku ning kantor, aku ning proyek, ning diwae sampean sing ngawal aku ya, Mas, ya? Nggih, Bu. Wis, mulai saiki sampean eling-eling jadwali dhewe-dhewe. Nek arep balik gak apa-apa. Kur iku sing iso nggo bantu sampean. Sesuk dorene ya, angger tek jam 6:30 moro rene briefing dhisik. Nggih, Bu. Ya wis, Mas, matur suwun lho ya. Eh, Mbak, matur suwun. Nggih, Bu. Monggo, Bu, kula wangsul riyen. Heeh. Terus iki ngene, urung sik. Kunci motor iki cekeli. Gawonen. Nggo mulih wong telu gak apa-apa. Lho. Tenang, Bu. Heeh. Wis, santai wae. Wis tak niati, Mas. Wah, sampean jujur-jujur ini aku seneng. Wes, matur suwun ya. Kayaknya mobil iki. Iku. Iya, bener iki mobilnya. Bob, stop. Keluar, Mbak. Keluar sekarang juga. 8732. Bener. Iki mobilnya saya tak cari. Metu, Mbak. Mbak iki jenenge Mbak Rina bukan? Iya. Eling aku ora, Mbak? Eling, Mas. Lah iya. Tapi eling angsuran mbok gak? Eling, Mas, tapi aku durung ono duit e. Wis ora iso, Mbak. Sampeyan iki wis tak toleransi 3 bulan. Lah iki wis nglewati 3 bulan, 5 bulan, Mbak, sampeyan nunggak lho. Iya, Mas, tapi kayak iki wektu meneh, Mas. 2 bulan, Kas. Wis ora iso. Mengko tak lunasi. Eh, 5 bulan aku iki yo rugi to, Mbak. Angsuran iki akeh lho, 2 juta lho. Gorene, kuncine gorene. Bocorin. Terusan kene numpak apa? Lah iki lho, Put. Memang sasi urung tak bayar. Waduh. Kowe kok gak gelem ngomong larin, Rin, malah isin ngene iki. Aku lho ora ndek duit. Mulane nek ora ndek duit, ora sang gaya tuku mobil bareng go opo. Wes mireng, Mbak Amet, permisi. Eh, sisi neh. Kowe nek pengen mobil iki balik, lunasi sik 5 bulan ya. Kok tak balekno mobilem. Waduh. Mireng. Amet, mireng. Terus sampeyan iki. Yo mlaku. Mobilku. Mobilmu rem gudak. Pati lo mangalok gue motor, Put. Lah iya terusan kepiye ngene iki? Wis mlaku bareng-bareng ya. Wah, lumayan untuk motor, Cah. Lompat hati-hati.
Loh, itu bukannya Eli. Mas, permisi mas, mau lewat. Oke, mbak. Eli? Eli, ini mobilnya siapa, El? Mobilnya bojoku. Masa ini mobilnya bojonem? Dia mau kan bojonem numpak becak. Loh, ini lah pemulung mau, Lenggun. Loh, iya. Lagi kok bisa karo ini, El? Iya, ini saya jadi koncoku. Oh alah, Eli aku minta maaf yo El, dek mau lah aku menghina kowe. Iya gak apa-apa, kowe wis tak maafno kabeh kok. Minta maaf ya mas. Iya mbak. Maaf ya mas. Mas, aku yang minta maaf dek mau kita jegerna pacaran. Sengojo mas. Lah terus kowe nek kene lapo? Dek mau kan rencananya pe jalan-jalan. Malah mobil Rina ditarik leasing. Dek niku lho gak bayar 5 wulan. Nah, yo yo. Terus saiki kene morondi. Ya arep mulai. Aku nenek numpak mobil iki oleh Fra, Mas. Oh, maaf, Mbak. Iki mobilis penuh, ya. Waduh, terus piye iki? Lah aku. Ya wis, nek ngono aku ndisikan yo. Iya, El. Yes, ayo, Mbak. Yo. Si dom mlaku, El. Mbak. Permisi, Mbak. Dek mau Eli kan karo bojone numpak becak, kok ujuk-ujuk numpak Brio? Lah iya, Put. Menawae gara-gara Eli karo bojone ku wong apik, dadine entuk rezeki nomplok. Iya, kene aja menghina wong yo, engko marahin entuk karma kok ngene iki akibate. Lah iya, malah kene sing susah. Ayo, Eli.